jaga kloro rame kabiyarsi lawa kalong sambil luruh pandelikan jerih kawenangan semune pangwetan solaipun mertandani yen wis bangun enjing rembulan wis kumleang sakilining gunung-gunung ing pradesan Wiwitoba kang sami nyambut karti lah niku suluk jaga kluruk niku suluke Suwargi Mbah Gina niku nggih gampang nggih angel gampangnya niku nek bisa nek mboten bisa nggih angele mboten karu-karuan sugeng dalu kagem sedulur kabeh niki nggih teng pundi kemawon sing saged nyimak channel Mas Wawono niki nggih niki seorang penonton wayang sanes dalang penonton wayang niki nek pas awake sehat duwe sangu udan ya tetep mangkat kaya niku banget senenge ketemu kanca batir medang kopi bareng cerita ngalur ngidul ora kerasa wis esuk bali kaya niku salam kanggo Mas Mamang rek wis kaya gue main ya nang kono ora main ya nang kono Mas Mamang Wisnu moga-moga pada sehat lah ya sing penting kayak sehat nomor 1 sehat nomor 2 pangan sehat mangan ya wis bisa ngode tiap hari ya gue harapanku ya sedulur kabeh pada sehat selalu sing akeh rezekine umure sing pas karo kodrate Gusti ya salam sejahtera salam sehat